Nih aku gikon kulaan kaos iki. Tuku anu jangan lupa dibeli Pak ya. Do bojone Salamah kacuke kecepet bedeh. Kedudutan Pak, minggu lek pitanes piye. Aku kan kulaan aku mene uraan beneran. Iki lho kaos sing dituku. Sobat ngarit tek Deli Bapak, Pak. Iki gambar kusung damen. Iki yo sing ngene iki setil banget. Wong apa pantes iki gawe. Arko wong pangkat, arek polisi. Sembarang pantes tuku. Bah aku jan goblok saiki karo ngadu saya bagusnya yang ngene aku. Pemene wis adus. Ipun nyicil kasih itu. Aku tinggi di sini kasih rego 800.000 kuwi karo Mas Yun. Iki ceklen sing engko ora tau nyekel ipun tanganmu brendong. Mas Yun. Dituku Pak yo kaose Pak yo. Kaose jan setil banget iki. Keluaran terbaru Ru. Setil banget. Boys, amin Pak yo. Contoh, wah. Ya Allah, kayak gini bagus. Ada siapa lagi jane? Wah, goblok sao. Kuwi diwaca kena PL kuwi. Lek kewaca tembak Pak. Tembak Pak. Tembak Pak. Neli iki mang. Aja dituku sing penting kowe pesen nggo apa. Ngene iki aku ben oleh bis air no maksude. Tangi anu gandeng wong wedok ben rada pantes. Aku lek metu karo cikrukan yo nggo nggih kasih nggih, Pak. Wah, jan setil banget. Metu dhisik mlebu neh. Kuwi apa, Pak? Kamu dhisik mlebu neh. Aku pikiranku ora ndak kok ngendi-ngendi. Lali aku. Aduh, some kayaknya Pak nggak tahu. Oke, yang penting kaosnya dibeli Pak, nggih. Ditumbas. Nggih. Duh, gulumu kok enak adeng-adeng ya. Wis adeng-adeng Pak iki panu. Beh, ubate apa ya? Tulung ngedudono obate panu. Ganti Masin turu Pak. Lelah letih. Ya iki, aku iki sepurane iki rodokan. Maksudnya ya lek ya anu dituku kasih ben rodok. Wah, jan setil kae Pak gawe iki. Wong apa pantes iki, wong pangkat, wong tuwek sepuh anom jaler estri setil banget. Wah, goblok tau. Rada ndablek cah iki, ndablek piye to? Kok ndablek aku iki yo membantu kayanganku lho. Sumuke kaya ngene, Ju. Mudun sik, turun dulu masuk lagi. Apa kuwi? Ngopi riyen Mas nggih, Mas. Tak ombene sik. Cekakku garing, Pak. Live ulang. Bahasa Indonesia nggih. Iya, kok nggih. Wah, sumuke kaya ngene. Wengi ra gedun nungkokne aku. Ora iso ngedol, Pak iki. Adikku iki. Ndak payu. Ndak payu ya, tadel ya. Ya tak tinggal. Tak tinggal ngenteni domboran sapi, Pak. Payu oke tuh Yuan. Pira kowe? Pinter kowe. 226. 1000 ya. 1000 Pak, aku njaluk tulung aku ben njaluk anu. Oh Mas ben percaya Mas, aku ndani ngapus. Njaluk ipun aku. Kan ada sandangan iki. Ayo dibeli rek. Dibeli waduh. Som. Enggak kena belok. Enggak kena. Pak, ayo Pak dituku Pak. Mas teh pira gitu no kakanganku.
Ya, ya di tap-tap anu Pak, di tap-tap layar dibeli. Wah, kayak ngono. Pinter itu. Suaraku habis, Rek. Aku biasanya pas keluar gitu anu soalnya mesti teriak-teriak di jalan itu. Jangan. Sepil sing putih. Di sepil kabeh mek sitok iki ya. Sing putih diumbal tak gawe. Pak aku somuk, Pak. Rite. Ini biar tutulan bi. Rite ini biar tutulan bi. Ngerti yo piye lho. Penontonnya enggak apa disaduki nggih. Tuh lek komen aneh-aneh jadi waca. Jadi yo komen aneh-aneh. Kacuk kecepet. Anu. Turun sih, enggak kenapa turun, enggak kena PL ini, aman semuanya. Wah, Macet. Anda. Kau biasa. Ini buahnya ini masih promo hari ini ya. Sing 60.000 ya enak, sing 75 ya enak. Ini enggak semuanya. Nah, ini sobat ngaret yang pengen beli desain kaos Deli Bapak yang lainnya ada semua. Iki, Pak. Iki dari ada yang boy saya ngene. Wah, ambune jan kok negara Irak ya mampu. Tumbas Pak. Apa nih? Parfum dah. Parfum iki. Parfumnya Deli Bapak. Kita Oke. Rito Rek, ini HP ini Rito. Dulu ini iki HP yang pertama tak buat konten. Rito ini bocah lumo dan tidak tahu gelem nyambut Pekah aku nyambut gawe. Nyambut gawe aku malah jadi duit ana. Nyambut letong gila, duit ndak gila. Heeh. Duite Oke. ambune soger. Lagi pijutane piye to, Do? Citene yo ngenokne kuwi. Pijutane pretel. Batu le baterai jutane kuwi. Anu walike lho. Kuwi lho. Kuwi ketiga meletek. Ada melendung ini batu nih. Bayo remuk cah. Batu ini melendung. Batu ini melendung. Dia kok tukak nih golek Pak. Ayo akeh. Kini rabi kau gen bojomu dilatih HP. Takkan dilatih iki apa iki? Ngoy Gusti Allah. Kok dilatih HP? Bayang ngono to? Anu. Sopo? Ya masih 299 beli HP baru masih loh. Nanti kalau ini laku banyak, ini masih 306. 306, ayo bis. 306, ayo bis. 306, ayo bis. 306, ayo bis. Kaos driver muda sebentar. Ada ndak ya ning keranjang? Sebentar. Kemarin aku kan ini
ini driver muda itu jikono tuh mana tuh lambine driver sepatnya yang terbaru macam jam berapa? Jam 12.40. Terus sedikit lagi aku ini off ya. Off jam 7 off, nanti habis ini YouTube-nya Mas Yun tayang. Bismillah. Yang driver muda ini, yang driver muda. Bismillah, ayo bismillah. Semoga nanti kalau